Kita ini kalau nak jejer pono kawan kok gendengnya halus nih kok kurang bangun. Mula terus kulo ganti, daya itu kok. Aku jeneng kue kiri. Apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin, habis telat. Wis muni kok lagi izin. Karang ang madosi sampean iku angel e. Bagong dalem, Pak. Aku ki kaget. Barang aku tekan pendapamu kene lah kok. Kuwi sapa neng mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kali wayahe nggih. Putuku sing endi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sopo? Iwan. lah kok aku ora tau weruh. Kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewoh hadang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken simbah mangan bekti kula kendhek, Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk menen nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, katoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestri Pak De tampan ana ya, Wan. Kula pundi nggih jimat pari pindah ana ing santosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestri Pak De tampan ana. Kula pundi nggih jimat pari pindah ana ing santosan, Pak De nyuwun duwite. Loh. Rak saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekek, iya Pak De. Bagong, dalem Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan neng Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak lek omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atas kok bapaknya udah ada cleaning service kira paling ora direktur pak iya lah ngopo tuh arah ngopo tuh susah aku pak susah siji mikir lakon loro oleh kuar ngomong ke piye besok rasa pikirin ngori ngogong tok kandak ke piye aku kini lagi besok lho pak besok 20 tahun nganti untuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek adus keringet sikil tak nggo sirah sirah tak nggo sikil pamreku apa aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yoso apa dole apa ya jenenge nek basa jawane iki pabrik pabrik iki aku wis tau rono terus heeh tegese piye kuwi lho pokoke dienggo
nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene merga ngene Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo mitra kawruh lan sak piturute. Ha. Wis terus-terusan wae ya Pak, aku arep gawe papan dinggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujute apa kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya apik kuwi apik. Mergo ngene Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong iki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan iki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugraning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ha yo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora arep tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula Pak. Apik kuwi apik Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tenganku ya didaftarke lho Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho Gong. Kowe rasa kuwatir to? Rasa kuwatir reng. Kabeh mengko bakal tak tampung aja kuwatir. Mergo iki milih masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau Bapak. Nayog yane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese. Ora ngawur. Andra hinggang bos witorum. Kasiring samirana mre. Sekar kadung ngas tandanya mawararas renganing driya syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala.
Nggih, Pak. Heeh. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jenyatane kowe karo aku minangka dadi minangka dadi ponokawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Eh iya iya. Pun wonten napa jenenge? Tandha-tandha Ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang nggone nyuwuni diparilaing para pepundhen Pandhawa. Eh iya syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Kan Ndara Janaka sampun nayogyani menapa sing dadi karepe Bagong. Eh ya syukur, syukur lah terus. Aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu iki sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku yo ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku dota aturi nama mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora. Ora. Sing wigati dana pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petro. Rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi we aku gelem menehi pengestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing dongake sampean piye sepuh mesti percaya. Bakale kasembadan. Ah, terus sak bandure. Ah, sing dadi masalah sing dadi perkara. Dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetulo ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Ah, bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen ki aku ketemu karo sang ngakune jenenge sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Ah iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi ki dewa kok guru asadok lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya. Ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sedekku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paling dawuh karo aku. Bedawe piye? Bagong, kowe nggo mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, buga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute. Kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung.
bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewa Ndarura Jaya Ndarula. Gandeng aku ora ngerti, tak takokne ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane Jati. Singon saiki sing usum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ing wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndarura Jaya Ndarura kuwi jane nek ngendi nek isih wujud, wis tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa ak tukune, Pak? Kok aku tak mikir, nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndarura Jaya Ndarura kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Lah. Pancen saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Aku ana gurune. Wah, caedan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ngono, guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku iki. Nuwun sewu karang wong ora ngedeng e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngono malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu diparilahi Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndarura karo Jaya Ndarura mau, kowe nyuwun diparilah karo Bathara Guru. Oh. Carane munggah nang kayangan, munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing Ondorante ana ing repat kepanasan tu muli mlebu ana ing Kori Selomatanggep. Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwune pambiyantu munggah ning kayangan mesti ora kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat-syaratane digoleki, digayuh. Ning aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute kuwi kayangan pirang-pirang. Ha kuwi ngono aku keblasuk piye? Oh, mongko ngono ana ta kayangane Bathara sing tukang jambut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jambut nyawaku aku mati. Oh. Ha ta? Kisi Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean iki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakange Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca. Setengah percaya, setengah ora. Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepurane sebenere kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah.
percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakange adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nek kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sapenake dhewe. Piye, setuju ora? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng bus. Antil mencelat ora. Ana menungso kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawes, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang sampeyan sawung ro Iwan niki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak iki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Nek bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedhukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan to. Pancen setan ran. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulek iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh, Pak. Moh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe? Piye nolo gareng mas turuti wae pak turuti engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora wis kuwi perkarane Bagong. Becrok piye pun mang turuti mawon pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang cangkemku lek omong cerewet ngene iki gina ora didepi sego ora mari aku Pak. Ha ngandel ora ameh ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksud e ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora dorame lho, Reng. Truk. Bapak arep mantek aji pameling. Ya, mengke Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya kenawu lega pira. Heeh. Kowe ana dolan sik, Pan? Nggih, Pak. Mbok kok suarane kaya aku, Truk. Ayo mbok ya. Masih mulak-malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe.
Wah, jangan teratapan ini. Gak pak, gak pak. Iya, kowe meneng orang gamble, wae. Hei, kowe sarap wiwit semedi kok malah ngomong, wae. Ya, wes gak semedi men. Tan samar pamoring sukmo, sukmo. Sinung moyo winayo ing asopi. Sumi mendaleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk sapa sing ngempul pindha persating sumpena sumusuping rasa jati ing iling-iling diwongi jawantah nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya tanon ingkang pining dengket jawi amung angrap pamantram sakti aji pameling andi bali rawipun nengge sang hiwang manik moyo sang hiwang Bathara Guru datak sakoleng mangke sang inggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupe pihak kang mendung unyang madya kudur sang hiwang jagat kiri pratingkah wonten ing padukan pringapus datusaken kejot kang samya mulat. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Eh. Badut tenan ora. Mau kon rawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya padha rejo sak pratamu Bathara Guru. Mastu nama Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Suwan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya guru, kula pundhinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya nala garing ulun lomba. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Dipun sekencaken anginipun lenggah pukulun. Yaya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tompo ora liwat pengestu ulun tampanana kula pundhinggo jimat paripih dayana ing kasantosan dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru pukulun hah pukulun ora pukulan mukul raimu iki apa piye? Pukulan kula ngantrangen sembah mabekti kula konjuk pukulun. Nyaya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita iki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku. Aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lah, kowe modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngaten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita.
nering sambi kalau bekti kula konjo wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah condro di muka mawon. Sampeyan cemplungke kawah kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padak goyong kon kuwi kawah condro di muka papan neraka lho, Gong. Weh, yo aja. Aku udah mati kok. Bagong pangestu lon tampan ana. Kebat kula tampani. Nering sambi kono dipun sekecapen anggen jengan dika lenggah. Pukulun iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten nggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sak cepakipun kula aturaken dateng Kakang Semar Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru. Kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Kosek kowe jane sapa ta kowe? Sapa menungso kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin amung Kakang Semar pribadi. Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Dewa Daru Tuin Jaya Daru kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja. Sarate gampang ora? Ora, Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin nang ati ngrusak kuwi, Pak. Kok iso ngono? Wis ora, Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine Bapak. Aja wis ora. Ora nganggo kayu Dewa Daru, ora nganggo kayu Jaya Daru, ora masalah. Ning Bapak aja nyembah karo Bathara Guru, Bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo Bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora klakon. Klakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kayangan tak colonge, Pak. Aku nameng kon nyolong wae. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjat kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Mun ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to iki omongnya biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Mbak Nyemas kae rak beda. Ada nek basa Mbak Nyemas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Pungulun. Nek Pungulun nyuwun syarat srana bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Daru kalon kayu Jaya Daru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Daru, ora entuk Jaya Daru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit,
aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu diundaulan Joyondaru kang mapan neng kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Amili perhutani we tak tegara. Pamene meng milike dewa. Ata colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jama-jama ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten matuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak. Ngestaken jawab. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampeyan aja njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Hah? Bagong ki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal luwun banjut. Hah? Kita bakal luwun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut iki dipateni. Are dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka iki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ngerti? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sih, nek kula wis iso apa jagal arep tok bleh sakarmu arep tok keleti sakarmu arep tok tungsing sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Jane wis bengak-bengak ora. Sampenake dhewe. Nek sampeyan aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tau wedene apamu? Gong pancen bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kuwi aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampai orang menengke dewa daru jalan daru rawe antas malang kabutung kita wani karo panjenengan pun sing tau wedeni apamu ayo ning di papan wong meter kadek dayan dikrubut para dewa cemplungan ing kawah Candra Dimuka siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani sakjane apa ya Mir? Mula-mula penyakitku kira mari-mari ngerasa ke Bagong aku tadi kue wani lo Bathara Guru ke singakon sopo udah ada singakon aku tadi wani aku uang nekat kok nek kue nekat kue rain tuh kayu dulun daru joyon daru rain tuh orang masalah ngapa? Lah mau jari untuk sasmitane Bathara Guru panjang iya. Nah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karemu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakarti nelek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh ning
apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati ta wujutane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya men doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Ah, orang ya kan ya kebutuhan liyane, Tru. Ah, iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono.